Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawesan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas bahagia wonten ing gesang pasrawungan. Jejering para murid dalem Gusti anggenipun lelana ing alam donya pancen boten sedaya saged kalampah sae utawi nggih tetep wonten alangan rubeda maneka warni lan kadangkala anggenipun mujudaken lan ngayati iman kapitadosan sok-sok ora piguna. Menika ingkang kula panjenengan alami anggenipun lelana ing alam donya. Gesang pitados ing Gusti menika yen diraos-raosake boten ndadosaken kula panjenengan lajeng luar saking maneka warni pepalanging gesang utawi nggih karibetaning gesang. Kula pribadi nggih ngayati kados mekaten iman kapitadosan utawi gesang agama menika sanes obat sing mujarab, ning gesang iman menika kekuatan cekelan anggenipun kula panjenengan saged nglampahi gesang kanthi teguh santosa. Yen kula panjenengan ngalami maneka warni karibetaning gesang, kasisaning gesang, lara lapa, menika nek terus yakin utawa duweni kebiasaan mlayune nenggon sembayang, pelariane nenggon Gua Maria, utawa novena, utawa adorasi lan sapanunggalane, menika pelarian sing positif. Ning ampun ngantos terus awake dhewe kaya-kaya yen melayu nenggon sembayang, nenggon urip rohani menika dados jawaban utawi obat. Kula kinten boten pas. Awit menapa? Obate umpamane wong sing kakian utang menika sanes sembayang, sanes novena nyuwun dumateng Gusti supados utangi lunas, utawa wong sing ngutangi menika terus ikhlas, ya pancen saged Gusti kagungan panguwasa mekaten. Ning menika sanes jawabane ya umpamane awake dhewe sinau mengelola keuangan, awake dhewe le nyambut gawe sansaya tekun, sansaya ulet lan wulet, luwih ati-ati nek migunakake dhuwit, gemi setiti. Menika jawaban. Mila Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem. Para murid pancen sampun pitados ing Gusti lan ngandel bilih Gusti menika utusaning Allah sing nampi kuasaning Allah wonten ing gesangipun ing alam donya, saengga maneka warni pakaryan sabda lan gesangipun Gusti menika ngetingalake kuasaning Allah. Wong lara bisa mari, wong mati bisa urip, wong sing sedih susah bisa gembira lan sapanunggalane. Gusti ugi paring pitedah bilih kapitadosan menika boten lajeng ngluwari murid-murid dalem saking lara lapa, saking gesang sing susah. Yen mekaten lajeng kados pundi tumraping awake dhewe sing ndadosaken agama utawi iman menika pelarian? Nah, awake dhewe mesti ya terus atine mak gregel, lho kok ngono. Ning yen awake dhewe nggadahi pemahaman sing pas tumraping gesang agami lan iman kapitadosan, ya pancen ngono kuwi. Iman kapitadosan menika gaman anggenipun kula panjenengan nglampahi gesang ing alam donya supados tetep lumampah ing margining kawilujengan nuju dhateng kasuwargan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis.
konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem, kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 16 ayat 29 ngantos dumugi 3 Nalika samono para murid matur marang Gusti Yesus. Sakmangke Gusti ngandika kanthi blak-blakan lan boten ngagem pasemon malih. Sakmangke kula sami mangertos bilih Gusti uninga ing samudayanipun lan boten perlu wonten ingkang niti priksa malih. Kula sami pitados Gusti menika asal saking Allah. Gusti paring wangsulan. Apa kowe saiki ngandel ngertia bakal tekan titi mangsane, malah saiki wis tumeka. Kowe padha buyar menyang endi-endi lan aku kok tinggal ijen. Ewadene aku ora ijen, awit Yang Rama nunggal ing aku. Kabeh iku dak kandhakake supaya kowe nemu tentrem ing aku. Mbok menawa ana ing donya kowe ngalami lara lapa, nanging ngandela aku wis ngalahake donya. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus wiwit bikak rahasia masa depan tumraping nasib utawi takdire para murid. Para murid dalem sing sampun pitados ing Gusti pranyata ing sakmangke bakal buyar sumebar tekan ngendi-endi lan menika kalampah rikala Gusti Yesus dicepeng dening Yudas Iskariot lan para imam sarta prajurit-prajurite Herodes ing Taman Getsemani. Para murid bubar. Menika nggih sing kula kuwatosaken wonten ing paroki Jetis rikala gerejane dimbrukke ing sakmangke ing akhir wulan Mei menika, merga ya lahane mung sempit dienggo mbangun gereja, lemisaning aula ora ana parkire. Kula menerka-nerka mengko ya umate buyar sumebar. Sing misa mingguan ing aula Jetis ya sithik. Mergane apa? Anggenipun kula panjenengan bangun iman sadar menapa boten diakoni menapa boten tetep pengaruhe sing paling gedhe menika kenyamanan, kamanungsan. Nek nggone apik, parkire penak kaya mall. Terus dadi golekan. Ning nek nggone wis ruwet, gerejane sumpek, lemisa ya ra menarik. Awake dhewe arep nderek misa nang gereja kono ya aras-arasen. Menika ora bisa awake dhewe selaki anggone mbangun iman. Para murid dalem ugi diemotake Gusti. Percaya ki percaya. Para murid wis ngandel marang Gusti bilih Gusti Yesus menika utusaning Allah. Ning rikala ngadepi maneka warni kangelan utawa tanda kutip ketidaknyamanan, para murid belajar buyar sumebar golek slamete dhewe-dhewe, golek penake dhewe-dhewe. Mugi-mugi semangat Paskah ndadosaken kula panjenengan menika sentire cum ecclesiae, estu cinta, estu tresna dumateng gerejane awake dhewe, parokine awake dhewe, lingkungane awake dhewe, mbuh apa wae rupane. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.
Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.